Jalmus critakaken kowe sing nangaring di kana. Sing nangaring kaduter sing angker-angker sing wingit-wingit nang sebelah ndi bae. Sebelah ndi? Nang rumah sing duda wae. Main tengah. Main umur loro kae ring depan ya. Terus kita mau yang kok. Angker-angker blok kono areng kaduter angker kabeh persasatan ya. Ana sing kesurupan cokan Mus. Iya, Lah cokan sing kae apa? sing jere anak kutuke kemedhep. Ngumpalan. Ngapalin ya ana. Areng blok ngisor. Nang duda wis mana. Mas iki. Apa? Lari. Gutom barang. Kutu ya